Mbok ya aja penekan to, Bos. Nyapo. Yo, mbok ya di-spill-spill paket hemat, paket murah. Lah iki 5 juta, hemat, murah, bare full kali jati, oleh telung barang, paket kamar. Oke, sing siji ndi? Siji. Oh, oleh lemari kayu jati. Lah iki pomo request eneng kocone ready apa ora? Pengen sing enek kocone oleh, pengen sing polosan oleh. Oh, bebas milih motif. Iya ya. Nah, iki sing nomor loro. Nomor oh iya, nggih mentul-mentul ya. Yo mending. Sekali main 2 kali lonjatan yo iki lho. Bare full pair iki. Garansi apa ora ngene iki? Garansi 15 tahun dolan warane nek wong apik. Oh iya. Cah, ya iki lah. Nah, nomor 3 yo lek meja macak iki yo bare kayu jati. Jan mening tenan iki. Iki tak bonusi sak lungguhane bukan domprong. Oke, macak ben genah. Yo kowe pilih sebuah under seser kaya eter ngono ki yo oleh. Oh, bebas milih yo anje akeh. Lah iki to, pomo dulur-dulur arep pesen. Carane pesen ning ndi? Nang bio profile ke furnitur kuwi ning ngisore wis enek akeh. Paket 5 juta, wis gratis ongkir wi. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja wis gratis Oh, ongkir. jan sis ki. Paket 5 juta bolo. 3 barang.